rapine, Dik. Tak kandhani yo. Apa? Aku ndek pacar, Dik. Pacar iso. Ganteng ah. Yo ijo sih, Dik. Kok ndang welekmu? Yo gak ta. Tapi yo ganteng pacar. Iya, tenang aku pengen yo tak dodono. Heeh. Ganteng pacarku sih tapi. Yo gak ta lho, Dik. Ya ganteng pacarku jelas sih. Lho. Dek, yo iki pacarku, Dek. Iki ta ya. Nah, awakmu ndi pacare? Mbok pacarku mbok nanti mah. Pacarnya sampe nandi. Pacarku ndek nang kono gak rene-rene. Jare janjian yamene. Yo sing pacar iku sing temen. Tenono mari ngene kok teko sih kok gopo ya. Iya, iya. Ya ganteng pacarku lho. Ganteng aku sih. Yo gak pacarku gede dukur ya. Tuh, gede dukur jare. Akar gapura. Tapi kok gak teko-teko yo, Mbak. Ganteng sih pacarku. Allah, pacarmu ngene ganteng pacar. Pacarku ta. Sopo sing ngomong elek? Iku lho. Nah, timbang iki yo tetep gandeng aku. Yo iya ta. Yo ganteng aku ya, Dek ya. Iya. Arek iri ngene iki. Awak dhewe sido rekreasi. Ya Ya apa, Mbak? Sido ta? Sido. Ya apa, Cak? Rekreasine nanti kene. Ya apa nih nang pantai? Pantai. Apa nang gone pegunungan? Oh iya gak apa-apa enak nang pantai. Apa kok nang pantai? Pantai kok iso numpak perahu, iso numpak kapal. Kaya lagu iku lho. Apa? Endia numpak perahu layar. Kampanye. Iku lagune Ucok, iku lagune Ucok. Lagune ucok iku. Tapi aja nang pantai aku direng. Terus enak nang Kena panas. Ya apa nih awak dhewe nang gone pusat kota, nang gone Taman Bungkul Surabaya. Taman Bungkul Surabaya. Ya apa, Dik? Ya ayo bangane Rono ae ta. Ayo. Iya, Teman, gelem. Ya, ayo. Ayo saiki seneng-seneng nang Taman Bungkul. Ing. Bolak balik rokok. Gak sangi ta lambemu. Ana aja ngenyek karo aku. Wis dadi keseneng aku rokok guru. Nah, Wan, Ya apa, Mas? awak dhewe iki nyambut gawe sing sakmono suwene. Yo, Kaya-kaya awak dhewe ayo jabung alus karo Mas Handoko. Mas Handoko. Supaya duwe bral-bral ngono karepnya. elek tanpa api oh bose dhewe. Andoko iku. Lah iya mangkane ku awak dhewe supaya oleh hasil duwe bral-bral bral ngono maksudku, Mang. Masalahnya selama iki sing nyukupi kebutuhane dhewe. Sopo maneh lek gak? Mas Handoko. Bose teko. Yo. Bose teko. Wah. Gagah. Ganteng. Iya, Bos. Nek wis kaya ngono, kon njaluk duit pira tak kei. Mas, ngene lho Mas. Ha. Sampeyan iki lak wong sugih. Duwike sampeyan yo akeh. Mbok yo nuwun sewu lho Mas. Mbok yo golek pacar rabi ngono ya pantes sih. Aku rabi pantes. Pantes. Oleh pacar sing ayu. Sing ayu. Cocok lah. Bener awan. Bener. Lah, aku manut bar awakmu sing bako ku nek duwe rabi bojo ayu ya. Iya. Wis rekeningmu, nomormu kekno aku kabeh tak transfer dhewe-dhewe. oke, beres. Kunti saiki enak golek wedok. Arek wedok entene ana kono. Eh? Engko sampean kok wis gampang masalah arek wedok. Ngono. Beres. Ayo. Iya, Ayo.
jeng nanti. Aku ta. Mm-mm. Aku jange rekreasi karo. Rekreasi. Awakmu iki sik prawan karo ya? Ya sampean dingone body-body ngene iki ya sik prawan ta lah. Wah. Ya Dek ya. Koyoke cocok karo Mas Handoko ya. Awakmu iki sik prawan durung duwe pacar. Ya wis lah. Aku nang kene iki ngenteni pacarku. Ngenteni pacarmu. Pacarmu soge. Ya enggak lah. Jaman yamene pacarmu gak soge. Tapi ganteng. Ganteng iku gak jaminan uripmu bahagia. Ngene lho, tak kandhani. Awakmu nuruta sing dadi omong aku. Apa? Tak kenalno mbarek arek lanang Mas yo gak sepiro ganteng tapi soge. Bos. Gelem ta, Dek? Gak gelem aku ambek adik. Loh, eman Dik ayumu. Saumpama sampean iki dadi bojone karo bosku. Uripe sampean ku enak. Njaluk apa mesti keturutan. Mau ya, Dek ya? Macam banget. Gelem mo ta rek? Aku gak gelem. Girabiku enak. Engko sampean kepengin mobil paribasane Pajero lah. Loro telu keturutan. Loh, gak gelem Dik. Anu, rudine. kon tak kandhani. Bosku iki soge. Aku lho gak butuh wong soge, Mas. Jeragan yo sono jeragan pul dadi jinang bosku. Aku lho wis kebu cinta karo pacarku. Kon ro ngerti. Bos wingi nuku kacang kirim nang Australia. Yo kirim nang Australia. Nang Australia. Kon ro kirim piro? 2 contong. Walah. Ojo guyu. Kirim nang Australia. 2 kontainer. Ngerti ya? Tarung-arungokno kok dadan ronco. Ojo guyu. Ayo kon gelem tagak rapi karo bosku. Ngene. Cekelen tangane ya, tak cekel sikil ae digotong ditono nang bose. Yo ayo. Awakmu iki sapa? Aku Arifin, Pacare iki. dadi awakmu pacar iki. Sing iki sapa? Aku Darmaji. Darmaji. Pacare sapa? Pacare Rini. Rini. Iya, Rini sing iki. Rini sing iki. Di Darmaji. Apa? Nek potongan kaya awakmu ngene iki gak pantes. Gak cocok. Pacaran barek ayu-ayu ngene iki. Putusa pedhota tresnamu njaluk apa ae keturutan. Tak wehi. Mas, sampean tak kandhani. Sing jenenge wong cinta iku gak ndelok bondo donya, Mas. Bondo donya gak digawa mati. Tapi tresno lahire teko ati, Mas. Tresno lahir saka ati. Lahir saka ati. Ji. Wis ta. Tak dong saronapi. Putusa karo Rini. Aku gak gelem. Aku gak gelem nek putus bare Rini. Sebab saumpama putus barek Rini, bakal tak kenalno barek bosku. Oleh tak gak? Gak oleh. Irini iki wis jange tak pek bojo. Kok jange dikenal nang gone rupane bosmu. Termasuk kon nantang wani barek aku. Loh, apamu Oh, bangsat. Emang kalau gak telu minggiro kekno pacarmu. Kok enak cakep. Nek ngono kon gak trimo.
recycling, bos. Dik. Loh. Sotono bosku tetep nih. Loh, aja jejer wong ketularan kok. Rupane wis koyo ngene. Panis koyo kuwi. Sing iki jenenge sapa? Bos, Rini. Iki Bos. Ayu-ayu cantik-cantik cocok anggone bos. rene sing rada dewasa rene lho. Saumpama menyintai aku, kenal no, Handoko. Aku Rini. Aja. Ketularan kok. Salah, iki aku wis duwe pacar. Tinggal no pacarmu, tak rabi. Aja gelem kowe elek ngono. Tapi soge. Soge kono nek gak gelem kepeyok duwe kok. Aku duwe pacar pisan. Soge nek potongane ngene ya soge laler. Makane iku. Aja medeni. Ancurik aja mel-mel kon ya. Pergi. Gelem gak, Dek? Gelem gak? Kak. Gak gelem. Kamu bos. Gak gelem. Kan bos kula mau sing ngomong aku bos. Dik. Kok tak kandhani ngene. Nek umpama kon gak gelem dirabi, iya. Rungokno. Iya. Nek kon gak gelem dirabi, umpama adu rasa ngene apa? Adu rasa kok apa? Heng. Lho ngene lho maksude. Kene ngrasakno kene ya ngrasakno kene. Heng, gak kesuwen. Ayo. Terus yo apa? Nek kon gelem rondeng tak kei duit. Ah, ya apa? Rene yo apa? Yo iku mau rene. Ayo duben. Ngono ta cak ayo wis. Ya apa bos? Cocok. Rayuan ngono mang bos. Adu rasa. Sampeyan ngrasakno, arek wedok yo ngrasakno. Ah, iki adu rasa. No, Iya, bos. barek awakmu pisan. Yo bos. Aku soge jarimu ganteng. Ganteng, bos. Apa sebab arek wedok kok gak gelem barek aku? Apa, bos? Ngomong ngono. Lho, Aku pengen lho. ya apa sih, Rek? Ngene lho, bos. Sakjane iki arek wedok iki gelem, bos. Tapi ndelok praen sampean wedi ya, bos. Heh? Ndelok praen sampean wedi. Nek ngono wis mulya aku tak mulih. Ngono, bos. Heeh. Kula tak dhisik, bos. Iya. Ayo, Mas. Walah rek. Aku kepengin urip kaya wong-wong. Nyatane aku dino. Percuma aku sogeh duwe. Aku gak diarepi para arek wedok. Walah. Sing kebangetan ibu para bapak. Kok ngelari ngomong kaya aku, Bu? Sing baku aku tak mulai wadul bareng wong tuaku. Aku njaluk pendapatnya wong tuaku, Bu, Papa.
sampean iki, Pak. Apa? Rasaku ora kekurang apa-apa, Pak. Sing tak pikirno, Pak, awak dhewe iki duwe anak sito, Pak, kok kaya nurut pani. Sampeyan apa gak ngerti ta ya apa, Pak? Anake ngalor ngidur di nyek karo arek wedok. Sampeyan ngopo gak pikir, teh, Pak? Aku biyen bobot karo andoku, biyen iki apa-apa, Pak. Sakur mangsa aku ya ora kroten nyidam apa-apa. Tapi dalang situ kaya ngono, teh, Pak. Iku niru sapa, Pak? Bu. Wong rumah tangga. Iku wis diniati. Saka rumangsaku saben-saben aku tindak karo awakmu. Ya wis donga, ya wis mikir sing apik-apik. Dene hasilé kaya ngono iku panguwasaning Gusti. Syukur ya. Aja duwe pikiran sing enggak. Kudune malah aku sing takon kok iso sampe kaya ngono. Rumahsaku wis tak usahno apik. Nek sampean kaya ngene terus. Lah ya gak mari-mari rumah tangga. Ya apa sih, Pak, sing gak mikir kepiye? Tak delok-delok ae bengi-bengi kabeh kudu mesti nyatat karo anak awake dhewe lho, Pak. Gak dicatat ya apa sih, Pak, ngarep sing kaya ngono. Masih andoku ku mestine ya dorong pikirane gak karo-karuan. Dadi sampe karo arek wedok mestine ya kerjula, Pak. Sing penting anakmu kan ya gak tahu sambat. Gak tau sampe ya apa Lah iki sih, lho, Pak. Tet, Apa? ibumu iki lho. Satu tangisan bapak kali iki wonten apa? Pak, sampun gak ngrasakno, Pak. Kaya ndoko kaya ngono kuwi, Pak. Tet, ya apa sami ya apa jeneng anak Siti gandol ati paribasane, Pak Tet. Sapa mas anakku dilokno wong yati kemalok lara lho, Pak Tet. Bu. Anake dhewe iki jangkep, sembarange jangkep. Ku kurang apa? Wong arek ya gak tahu sambat. Lah iya, Tet. Leres. Lho, Kundet barek bapak. Nggih, Mas. Aku Iya, Le. mau takon. Tanggul lan apa? Kaya uripku ki putus asa. Lan apa? Aku metu dadi lolokane liyan. Kepingin sir arek wedok ditolak lan-lanan. Niku sing mbon seneng kali sampean, Mas. Sampean niku ganteng. Lho, Pak, ya apa kan gak krungu dhewe ta, Pak sampean. Nek sambate kaya menang kerjolo kaya ngono, Pak. Sapa maku kalau tampro, Pak. wis aja nangis terus. Kit mau nangis Sing terus. apik aku kepingin nduktekno Bu mek bapak. Apa, Dek? Apa, Li? Apa, Aku Li? jukukno kaca kepingin ngilu, aku gak tau ngilu, gak tau ngaca barek. Aku prenku dhewe. Aja sampe aja atik ngaca. Kacane wis tak pecahi kabeh wis gak ono kaca nak. Nek aku gak oleh ngaca, gak pernah jukukno kaca alung boyo mati ya. Lho. Aja, Han, aja. aja ngono le, aja Aja ngono mama le. sing kaya ngono. Sabar, Mas. Pun Tet, Tet, kali bapak. ngene. Nggih. Timbangane anakku engko milih mati kaya ngono iku aku Nggih. kelangan anak. Saaken, Pak. Siji-sijine anakku mek iki. Nggih. Wis, Bu, dituruti ae. Pak aja. nek penojo peno tega barek aku. Peno sayang barek aku. Atase kaca pira bedadine kaca? Heh? Nek peno gak njukukno terang-terangan aku tak mati lho. Aja. Le, sabar le, aja. Aja ngomong sing kaya aku gak eman karo kotone le. Kok awak yen rong rupamu sing kaya ngene ndak kaget. Ngene, Aku Bu. tetep jukukno. Wis, Bu. Tetep jukukno. Wis timbangane kok tambah dadi perkara. Nggih, Pak. Tet, Nggih. jowono karo situk tak sengekno. Kula pendhetne Mas kersane lega ati. Iya, cek lega atine. Ngoten jenengan kelangan yoga lho, Pak. Iya, malah abot iku aku. Nggih. Aku sing lairno, Teh. Bu, sik kok. Bu, sing nanggung kok aku. Nek sampean sayang kali Mas Handoko. Napa panyumune kedah dituruti mboten ngoten nggih, Pak? Jenenge wong tuwa. Nggih. Apa karepe anak dituruti? Jenengan ratos mpun kuwatir Mas kula pundhutaken pengilon. Tet, Apa, Mas? tak sengitno nggo lemari ni sore kelambine. Lemari lawas niku. Iya,
Kari situ iku tok. Ngadap ki Iya, ngisor. Nggih, Piye sih? Sampe kok sampe turuti kok. Dilingate tembangane dewa sing ora nate rupan. Aku luwe abot nyawane anakku timbangane kasunyatan sing wis ana. Kok nek anakmu sampe nekat terus sampe bunuh Kediri, aku sing rugi. Aku kok emang kok rupane sing kaya ngono kepiye, Pak? Wis, Bu. Dipasrahna Gusti. Ya apa engko kedadane wis apa jare. Sing penting awak dhewe iki nuruti karepe anak. Apa penjaluke anak, awak dhewe iki wis usaha, gak karo-karuan nyengitno. Kasunyatan kaya ngene, tapi anakmu sing jalu. Iya, Apa? Apa berarti? Ingkang andhap keren. Kok nisore? Lah nggih, Nisore pakaian jerone Ibu. kan niki ya. Kula paring Mas, pun jenengan sing maring. Tet, Nggih. Nggih, wis ta. Sampun. Diluk ae tet, diluk ae tok terus jagut maneh. Nggih, Aja suwe-suwe. aku kate brai. Nggih. Cek ganteng jari wong-wong elek rupaku. Lah ya napa? Aku tak maca siksenana ya. Tet. Nggih, leres. Kakek joleng. Sabar, Kak. Aja ngertula ya leya. Alah tilkan tepekane gede awak. Ati tukang dipotong. Iku cuman gambarmu, Le. Gambarmu gak dadi ngopo, Le. Sing penting Handaka seger waras. Aja dadi atimu ya, Le. Bapak bareng Iya, Le, kaya apa? Le? rigos karo ning lairno aku. Dadi menungso kene padha karo nyusahno anak rigo. Loh, kok kaya ngono, Le? Pun ngoten, Mas. Apa sebab aku iso ngomong kaya ngono? Aku diwasa kepengin rumah tangga nyatane ditolak barek wedok. Apa gak jeneng nyiksa karo anak? Aku ngerti le, aku ngerti. Aku ngerti hatimu, tapi apa manana? Awak langsung kaya raja nyalano karo ibu. Aja dianggep wong tuamu kuwi sengaja gawe pasuryanmu sing kaya ngono. Rupamu kaya ngono iku wis cinorek dening Gusti. Aku gak iso, Le. Bapak, Ibu, aku wis kaya ngene raiku praenku gak kena didelok menungso. Dosa neraka tak pikul apa jar besok. Ben aku tuminggat. Handaka, Aku tuminggat. bapak iki wis Ora iso. wis susah tapi. Aku mau ketok bareng. Aku mau ketok Le, bareng. sadaro. Bapakmu lho, Le. Aku wong tuamu le. Ora wis. Sing Aku wong tuamu. ojo ngetok ke pripatku ben aku tuh budal. Kudu budal. Sabar, Pak. Nggih, Bu, sabar, Pak. Aku wong tuamu, Le. Mas. Mpun kados ngaten. Terputi malih. Tiang sepan pun kira-kira kalau riyen saderenge Aku wonten. wis ngomong dosa neraka tak lakoni. Nggih, Mas. Percuma aku urip nduk donya kaya ngene kesiksa batin, Det. Saumpama kon dadi aku ya apa, Det? Mas. Tujuane wonten alam bebrayan utawi alam donya. Sedaya kala mau ciptaane Gusti. Monggo disyukuri. Ingkang lakon awon dugi sampe atas Ora. Mas. Ora. Det, Nggih. percuma. Percuma urip sing kaya ngene. Mpun matur ngaten, Mas. Aku tak minggat lisan saka bali pesmo kene, Det. Mas, sampeyan jenengan medhasake kriya mriki. Lajeng kriya niki dos pundi, Mas? Tak titipno bar aku. Rungokno, Det. Nggih, Mas. Nek 40 dina luwih saka 40 dina aku durung mulih donya bondo kon sing duwe. Ngaten, Mas. Lajeng jenengan benjar ya napa manah kriya? Nek sadurunge 40 dina 35, 36 sampe 39 Nggih. aku mulih berarti dik donya. Ngaten nggih. Aja lali, Det. Nggih kula engket pesen sampean, Mas. Gusti, Mas. Handaka nyuwun ngapura, Gusti. Tolong.
Aku njaluk pamit. Atos-atos, Pak. Ki kelaksane napa kan matur panyuwun sampeyan. Aku gak balik pamit mati. Pak, ora. Kita kan ikut bapak kali napa balik kula pembantu sampeyan. Kula tasih setia kula sampeyan. Ojo lali. Luwih teko 70 dina kon sing hak donyaku. Orang cepat donyaku ya. Walah. Mas Handoko, Mas Handoko. Ora nyono ora kira guru mataga kene ana lelakon sing kaya kene. Ya Allah, Duh Gusti Pangeran kula. Panjenengan sepura derakan kula Mas Handoko. Mugi angsale pedal saking griya mriki. Asal japi saking panjenengan ya Allah, ya Allah. Mas, mbon kuwatir Mas soal griya niki. Kula ingkang jagi senajan pesen sampean sakmonten, kula mbon bakalan memiliki griya niki. Napa malih kula kene mriki batut. Mas, kula dongaken enggal-enggal asal japi mulya jati wuni saking. Mesisan aku nang alas sakmene gedene tanpa menungso. Tanpa jalma menungso mung aku. Nek tak rasa-rasa uripku derita tiada akhir. Tuhan tidak adil. Tuhan tidak adil. Mengapa? Mengapa aku diberi hidup semacam gini? Hampa, percuma melihat keindahan dunia, delok kaendaning donya sing apik maneka warna, tapi dalam hatiku tidak bahagia, hatiku rasa seneng. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi kabeh mau jarining kuntet Cina kodrat. Aku ditakdirno kaya ngene. Nanging aku ndak kuat. Aku ndak kuat. Timbang aku urip dadi nyanyian. Aku urip dadi cemoe tangga separo. Geladi pisau. Kamulah yang memusnahkan adalah nyawa daripada Handoko. Handoko, aku kudu mati. Aku kudu mati. Handoko, Handoko. Menungso kon dening sifat cupet nalar iku piye? Ana ing alas gung lewang-lewang tanpa jalma manungsa. Kowe aten duwening tumindak lampus diri. Apa kowe ora wedi, Handoko? Aku wis bosen urip. Nek rika bangsane Jempri Prayangan ilu-ilu Banaspati. Aku
iya peno gawe pati. Najan raseksa aku peno tadah tula mangsa. Timbangan aku urip sing kaya ngene. Aja kaya ngono, Ngger, bocah bagus. Anjen sawetara aku bakal ana ing ngarepmu. Iya, aku pengen roh wujud peno sing sejati. Wani ngalang-alangi aku jange bunuh diri. Yen kowe dorong tambo marang aku, yo aku nyiblor. Nyiblorong mapan kebenaran. Aku urip nang donya tanpa paedah. Pingin disenengi barek menungso ning kabeh nolak karo aku. Aku putus asa, aku njaluk mati, Kak. Aja gampang njaluk mati. Apa rumangsamu yen menungso wis mati bakal mulya ora? Sukmamu bakal nglayang mergo ora ditampa ing alam kono. Nyiblor. Rika ngomong kaya ngono maja sing ya apa aku ora ngerti. Bakune peteng dedet bathuke Handaka. Mengko dhisik to Handaka. Kowe iki yen tak dulu. Kowe sogeh bondo kelawan donya. Iya. Apa kok nganti kowe ditolak karo para wanita? Aku duwe peran elek. Aku wong elek. Kok donya gak kanggo wong nyawang aku jembek, Lara. Handaka. Yen mestine wong wadon, yen delok rupamu kaya ngene, kowe bisa nilai. Yen kuwi ala kaya ngene senajan kowe akeh bandang. Wong wadon ora ana sing gelem. Mula Karepmu apa, nggih? aku dadi menungso sing gagah ganteng bagus ing rupa. Kepinginmu ganteng. Ben wong wadon-wadon ki seneng karo sliramu. Duduk wong wedok akeh, aku mung seneng arek wedok siji. Kaya ngono. Nek wis keturutan aku dadi wong ganteng, gak esuk gak sore bakal tak lamar tak rapi. Tenang. Iso. Bakal mbok rapi. Aku iso nuruti apa kang dadi kekarepanmu. Temen Rika ngomong kaya ngono. Kaya ana guwa. Coba mlebu ning kono topo. Yen ana apa wae meneng. Kok bakal ana kejadian apa? Tak tunggu Nyi Blorong nang kene. Kenek digugu Blorong. Ora lamis ing samudana aku Handaka. Pangestumu tak jaluk. Tanteni. Apa sing ora bisa kanggone aku? Blorong. Yo kene lakumu sing kaya ngono to Handaka. Kenek apa mbare awakku Nyi Blorong? Ya rasane piye? Kaya duduk ragaku iki Nyi Blorong. Kaya dudu ragamu. Kepingin mangerteni ragamu sing saiki? Kepingin aku Nyi Blorong. Kaya ono sendang, ngaca ning sendang kono nggih. Waduh ganteng aku. Aku wis normal Nyi Blorong. Seneng rasane atimu. Ponokku wis gak ono. Lho. Matur suwun Nyi Blorong. Mengko dhisik Handaka. Aja seneng dhisik atimu. Yen kowe bisa kawujudan ganteng kaya ngene. Ning ana syarate. Apa syarate? Bisa nampa Kabeh syarat bakal tak lakoni Nyi Blorong. kaya ngono. Yen wis kawujudanmu bagus kaya ngene, aja pisan-pisan kowe ngrusak pagrayu. Ngerti? Iso. Ning kaping lorone Handaka.
yen ana menungsa sing ora duwe aja eman-eman paring ana dana weweho marang wong sing lagi nandang kekurangan. Kowe sago Apa wae sing kok jaluk syaratmu bakal tak turuti. yen kowe ra sago totoane nyawang. Ngono. Jo. Ya. Nek ngono aku kudu dana weweh marang sakpada padane. Kaping pindho gak oleh ngrusak pager ayu. Kaya ngono. Ya. Nek ngertenon. Saben Selasa kliwon aja nganti lali. Cepakno aku kamar. Kembang setaman, kloso anyar, bantal anyar. Minengko yen aku kangen sliramu, aku iso ngendangi kowe. Bener apa ora tumindakmu kaya ngono? Ya. Kaya ngono. Tak tinggal ya Handaka. Sing ati-ati. Matur suwun Nyi Blorong. Andaka. Kecile urip sara kaya ngono. Dilokno mbarek tangga kene. Saiki Andaka wis ganteng. Rina. Arek wedok sing tak gadang-gadang. Aja kaget lek Andaka wis wujud kaya ngene. Ya, Rina. Kapan boyo aku kudu iso dadi bojomu? Kawecut. Mbuh asem pirang kintal dikabreno. Urip nek jange sugih. Eling omonge Mas Handaka. Rikala semono metu teko omah ndelek usadaning uripe supaya dadi wong normal kaya liya-liyane. Dipatesi sampe 40 dina kliwat teko 40 dina omah sakmene gedene kebake aku. Jange dadi wong sugih. Lah nek aku dadi wong sugih, oh wis rondo Manyar Sari sing melek-melek tak lumpukno kabeh. Gak masalah wong sugih donya sugih bondo. Ate kapan maneh wong urip iku nek gelem usaha bakal keturun. Nyatane kurang sedina Mas Handaka gak mule-mule. Sewengi jam 12 gak mule, harta, rumah, kekayaan sekian banyaknya mil. Apa? Ngomong apa awakmu? Gak ngundi sih. Ana wong jange dadi wong sugih lho ana sing mendayo iki lak. Kon jange sugih iku perkarane apa? Lho. Aku biyen iku nyambut gawe sora dadi pembantu. Ya, Lah riwayatku biyen ndek kene eling anake bapak sing jenenge Handaka. Rupane gak gatra menungso ngersula nangis bendina. Metu teko njabane omah ndelek usadaning uripe supaya dadi wong ganteng. 39 dina tak enteni karek jam 12 bengi kok gak mulih sugih bro. jelas gagal. Gak. Kok gagal apa? Kurang sedina, lak ngono sih. Iya, Kudune 40 dina. jelas. Lah sadurunge 40 dina kurang sedina iki aku wis tutuk kene kok. Kan iku sapa? Lho aku Handaka. Akon Handaka nu rupane gak gotoro menungso.
elek-elek wong. Kok iso ngaku-ngaku kok aja ngawur lho kon. Pak Tet, Apa? sampean mosok gak nenger lek aku iki Handoko. Ah, ya jelas gak nenger gendeng ah. Andoko elek 7 kecamatan kok. Aku iki Handoko, Pak Tet. Gak percaya, aja akon-akon lho. Aku iki calon sugih lho ya. Kon nek njaluk tak kei. Modelmu berarti mentang-mentang ngene. Ya gak mentang-mentang, sesuai dengan peraturan janjine Mas Handoko. Lebih dari 40 hari milik kita semua. Wow. Aku iki Handoko. Gak percaya aja akon-akon. Aku iki apal ambek Handoko raine. Apal. Apal. Ciri-cirine apal. Ya apal. Cara tanda lahir ngono jek apal sampean. Alah aja katean. Nggo endi ae apal aku. Saya deloken iki. Mas. Sampean, Mas. Kandhane kok aku iki Handoko. Mas, ngoten wae lek nggih ngomong wau-wau. Modelmu lek ditinggali bondo donya sakmene akeh, wetahe ngono hodeng ae awakmu iki. Boten. Lah namine tiyang bon gadah. Sugih nyar-nyaran niku perlu ditunjukkan masyarakat biar tahu ngoten. Tapi ya apa keadaanku saiki? Sesuai kali kepinginan sampean biyen rikala metu teko omah. Nyatane sampean saiki mantuk saret gantenge 12 kecamatan, Mas. Biyen dinyek-nyeki mbare arek wedok. Nggih ngene. Yetrek-etrek saiki lho awake. Wis. Delok Handoko saiki wong wedok-wedok gak kepecut sersel, gak normal. Handoko. Handoko. Patet, Nggih, Mas. saiki aku wis ganteng, normal, gede dhuwur. Nggih, terus Biyen aku duwe sirsiran sing jenenge Rini. nggih. Biyen aku ditolak mergo raiku elek. Nggih pun jelas. Tolong saiki keadaku kaya ngene tolong lamarno nang gone Rini. Ah. Aku lo sampean kengken nglamaraken teng Rini terus Rini jelas bon percaya, Mas, ningali sampean kadang ngaten sih. Sakniki bon percaya. Lho. Carane sih. Carane ya napa? Putun aku dodono nang gone Rini. Keadaane Handoko saiki kaya ngene. Dadi dengan cara secepat mungkin ya apa carane diterima kula nglamar Rini. Benar. Terus sampean kula foto. Iya. Lah nek ngoten pirangan, sampean ngomong. Putun Tet sing go wanteng, gawe filter. Di filter. Iya. Wah, kegantengan, Mas. Cek ketok putih ngono lho. Glowing. Glowing. Oh, cara wong wedok skincare. Nah, Nek wong wedokan skincare sing lanang meker-meker. skin lah. Iya. Nggih ya. Pun, sampean action. Oke. Sing gedhe mawon nggih. Yo sing gede. Nah, setunggal malih. Mana. Tip. Nah, Ketok gandeng iki. gue jelas. Lu ketok lemu aku, Tet. Ketok lemu. Nah, Sing pas sing ketok pipine ku ketok kuru ngono lho. oh, nek kula cilik ne mawon. Nah. Kula gedheaken. Cilikno. Nggih, Pun. Nek ngoten nggih ngadeg mau cekek. Yo. Guyu titik. Ya. Masuk. Apa? Nah, ngene. Nek ngeten mumpun kuwatir sampean ngene omah kula tak budal teng rene ngelamar sampean. Ngono ya. Beres. Sing hati-hati awakmu. Pangestune Mas. Yo, sing hati-hati. Diterima, gajiane tambah. Iya, tak tambahi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuntet. Suwun wis nulung aku, gelem ngelamarno aku nang gone Rini. Lek ngono, tak enteni kabarmu, Tet. Tak enteni nang jero omah.
nom-nome awak jek sore wis remek. Lho, awak dhewe dadi buruhe Parini ku wis ana pirang taun, Jal? Aku kira-kira ana mbah pirang tahun aku. Aku nang kene ya ana kurang luwih 15 taun. Kon 15 tahun. Yo, Gak ngono kon ketok umur pira? ya kecik Joko cilik aku nang gone kene iku. Kok Joko cilik wis dikoni Pak Rini. Iya, Ambek Bu Rini. iya. Diloloni ae aku. Diloloni apa? Gedang. Gedang apa? Gedangnya ada gedang rojo. Rajane sapa? Rojone Fir'aun. Kok uber ae aku. Apa? Ngomong ambek bapak, ambek ibu gak ono. Iya. Wah, seneng-seneng ae Pak Dewi. Lho, ngene lho. Mumpung bapak ambek ibu mang nang diparani ya. Iya. Penggawean adek wis mari. Awak dhewe eling-eling lak pecatane lodro kabiyen. Yo. Kok nak tau nglodro kabiyen? Ya iki bendina nglodrok kok. Lah, iya tadi kan kon iso gareng-gareng lagu-lagu ngono. Lagu. Iya. Lagu apa? Ya tembang-tembang ngono lho. Tapi ya kudu ana alate to. Alate. Gak syukur gawe lambe ayo bosok suara. Lah iki. Wah, aku mah yo. Oh iki. Oh, nek sing nyanyi aku nek nyanyi gak enak soal. Dadi kok sing ngenekno iki. Ya. Gak ngono iki opo sih jane? Heh, Iki opo sih jane? Aku nemu nang gone pinggir lemari, Mang. bisa ono-ono tak gawa. Kok Iki kaya jenenge ginseng. gungseng. Apa lho? Ngono ilate ula naga. Iki lho. Ya jare taji ngono. Tak nyanyi ya. Ya. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Asik. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso urip wis mulya. Asik. Iki wis wancine kowe dijodohke karo priya bagus kang padha sugih. Ora nyono lan ora lenggewo Sadu. yen sliramu teko palakrama srengenge ngulon parane yen wengi rembulan condong rasane wong ora duwe tresno umum abang-abang. Mamulo kon kejak nyanyi-nyanyi. Sopo nek nyanyi ku? Srengenge ngulon parang Kon kandhane. Mamula. Oh, nyene ngono wis gawa kok. Keren. wong muring-muring. Ora wong murid. Ah, jadi Joko. Tompong wit. Oh, Joko. Ah, jadi Joko. Terus iki Joko kan. Kula mboten Joko arene. Wah, kene kan. Aja dijoko. Nek dilokno pendelak pendelik wis kepantesen akon. Nyambut gawe wis gak godak, wis gak karu-karuan. Nek ngene iki ana tangga teparo, awakmu joget-joget ngene awakmu wis pantesan. Pantes apa gak? Rumah sekolah gak pantes ya, Pak. Pantes. Hei, Ngulon parane. Gara-gara iku. Aja dijoko. nek ro ibumu tambah gak karu-karuan. Boten. Gara-gara iki mah. Kok nyanyi joget gara-gara iki. Yen yo wekku. Adi ngomong
gerakanmu. Kok mbok getak iki lho. Pak Joko ya wewekku dhewe. Lha apa aku mbok getak? Kan kula sepondho tau kula sampean getak. Kula balik sampean tak getak ta. Lah kon gak melok duwe kok. Nek aku Joko ya gak apa-apa. Mboten napa-napa. Loro-loro. Delokno situk, situk ngaweli. Delokno situk, situk ngomong. Ngoten. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso uripku wis mulya. Iki wis wancine kowe dicodhokke karo priya bagus kang padha sogi. Ora nyono lan ora lengkewa. Yes. Boten kula, Bu. Ngapunten. Bapak iki lho sing garahi. Bapak nongkon nggih. Lapo kok kathik leren? Isin, Bu. Ngrumangsani isin. Arek-arek ngarahi. Kathik duwe isin ta? Yo. Ya wong iki ana duwe isin. Mbok ngomong nek kepingin nanggap kentrung liwat ditanggap. Aja sampean dhewe joget-joget nggo jero omah. Nek krungu tangga iku gak isin ta? Gara-gara iku. Ki. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo. Gak isin lah sampean. Ya isin. Lah iya lha apa melok-melok joget? Wiwit biyen wis tak trimo. Pak, guyon ya guyon. Ning aja mbaturi wanto karo Aris. Rit, Dalem. ki wae bapak Nggih. teken pinggir omah. Ngoten ah. Gara-gara awakmu iki mau. Wiwit. Wis gade, ayo. Awas nanti mulai bareng. Tapi kalau pacaran. Kok kecetan ini? Jadi ke silon DWC. Nang balik. Nang balik. Kok DWC tak simpen nih, Pak? Didinge kono. Dibuki, Pak. Ah. Oh, harus buek, Pak. Sampai hari. Oke, Pun. Arep nikate di sore. Nggih. Le, anak sampean iki le nandi? Lho. Bu, Hmm. arek loro gak. Hei, hei. Ancene arek loro iki gak kena digadulinan. Ngene, Bu. Heeh. Apa gak pamit bareng sampean? Ora pamit karo aku, Pak. Makanya aku takon karo sampean. Aku iki tambah karo. Dan iki kan kan ngomongi pamitane iki kudu ambek wong tuwa wedok. Anak sampean ki perawan lho, Pak. Perawan loro. Engko bek menawa ditakokno arek lanang sak waya-waya areke balik lah ya isin. Ajane wis omah, kudune omah lho ya apa. Tekon ndi ae Senduk? Kok janan ndi adikmu? Rekreasi ya rekreasi. Tapi pamito barek bapak barek. Lah ya ngono. Aku lho wis rondo cak wanto, tak pamit nang sampean. Lah wanto gak ngomong barek aku Aku barek bapak barek ibu. Ade, tak Lho. pamit. Tamu. Monggo. Kencik jalur gunung kok ngaren kula boten kenal kali sampean. Kenalaken nggih. Nami kula Kuntet. Kuntet. Nggih ngapunten nggih, kula lenggah. Nggih monggo-monggo. Nggih pinarak monggo. Nggih. Pajake kok. Nggih, enten perlu napa sampean teng ngene griya kula. Nggih, Ngapunten saderenge nek kula ndugi mriki
mboten dipun undang kali Bapak. Nggih. Badhe wonten pedal sekedhik. Oh, nggih nggih monggo, monggo. Monggo. Nggih. Ngapunten nggih. Ngrungokno, Bu. Kula mriki badhene nglamar. Nglamar. Ana wong lamar. Lah iki Ngomonge awake dhewe nang tembus. ha iya Badhe nglamaraken Mas Handoko. Andeka. Nggih. Lah ingkang dipun kersakaken niku ingkang paring asma Rini. Rini. Nggih. kowe sing gedhe. Aku tak Iya. aku yo gak gelem, Bu. Lah lha apa kok Lah gak apa gelem? gak gelem? Awakmu wayahe omah-omah. Apa elek? Ah. Ah, apa kenal kowe? Iya wong eluk elek. Kok adik. Temen ta? Aku elek temenan. Cuma pokoke aku gak gelem, Bu. Ning sampean sing asmane Mbak Rini. Nggih, kula. Kala riyen sampean nate tepakan kali Mas Handoko. Nggih. Tiange awon. Nggih. Welek pol. Nggih. Niku kala riyen. Lah samangke jenengan dereng semerep. Ya napa tiange? Ya napa sih? Niki jenengan mawon kula paringi pirsa rumiyin. Lho, lah wong kaya ngono gantenge kok. Arek gantenge koyo ngene kok. Lah entuk. Ning, monggo ning. Jenengan ki ambon. Lho. Lah, Bu, nek aku yo gelem, Bu. Lah. Nek ana wong ganteng irunge mekroro Lah, kedhok. iya, nek ganteng aku gelem. Awakmu gelem, lahir batin, Iya. entet. Dalem, Pak. Iki anakku gelem. Nggih. Aku wis gak kakae ngomong, Nggih. ngomong-ngomongane nanggone juragan. Mekaten. Waran wis tak tampa. Oh, matur sembah nuwun. Nggih. Bu, matur sembah nuwun. Lah ngono, Bu. Ya, ngene pisan, Tet. Nggih. Matura nang jeraganmu. Nggih. Minggu ngarep langsung diarak manten. Sampun kuwatir, mpun kate minggu ngajeng. Mungkin setengah 3 beres pun. Masalah Ya. biaya kan Nggih. gampang. Nek setengah 3 pun beres, waduh gak buyar-buyar, Bu. Nggih. Ya bener cocok. Ning matur sembah nuwun nggih. Kula trima. Nggih. Kok Kar situk disalami. nggih ta? Wong papat kok nyalami telu. Kula ki nang salah Bram. Mboten nah. Ora apa-apa, salami anakku. Mboten nah. Heeh. Anakmu sih. Ngapunten. Sepurane sing dikersakno ning sampean, Mbak. Sampeyan lak wis ana calone dhewe sih. Iya, ya muga-muga oleh papa. Aja tawa-tawa. Nggih, kula nyuwun pamit. Nggih, nggih matur nuwun. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bu, Iya, Pak. ngomong awake dhewe iki termasuk langsung. Heeh. Nduk, Ngono. kon sakloron. Hmm. Nang pasar, nang supermarket belanja-belanja kanggo persiapan kon nikahan. Ya wis, Bu, aku tak. Ya. Weh, nang budal, Udah, nang budal. Ayo, Bu, Pak, siap-siap. Bu, sik ta, Bu. Gampang masalah Bu. Anake loro budal. Ya, Awake dhewe nang jero budal. latihan bola sodok. Ayo. Sampeyan kok sanggane sumpun nang ngono sih, Mas. Lho iya, wong aku iki ambek sampean niku hitungane iku cinta sejati ya. Apa sing biyen tak karepno saiki kenyataan. Iki seneng aku iki. Ngono ta. Yo iya ra. Ngono biyen sampean nate nolak aku barang. Nang sampeyan biyen welek Saiki yo perawatan. Ngono ta. Yo iya. Gak kaya arek wedok tok, lanang yo perawatan. Nah nek ora ngene iki biyen aku ya seneng. Yo ngene iki. Lah. Yo. Milih bake loro iki. Ayo. Aku bapak spray. Aku
bengek kon, nyindir kon. Mboten, Mas. Lah mesin cucine rusak. Lah kula ucap ngeten lho, kono kok kolor apa iki ngoten? Apa tibake ten? Dilalak. Saka Dewan Daru. Apa iki? Wis mesti ngarai tok kon iku ten. Mboten. Ngeten lho, Mas. Kula niki matur suwun sanget. Alhamdulillah jenengan samake sampun bahagia. Kalau riyen sampean Rasulullah kepingin rabi kalih ning Riming. Nah, Kalau riyen sampean ditolak. Samangke sampun dadi bojone sampean. Pun sampean entek-entekno. aku yo matur suwun nang awakmu mergo nulung aku. Nggih, Gelem nglamarno aku nang gone keluargane Rini. sinten malih sing nulung nek mboten kula. Cuma kula pesen Apa? niki lampun dadi bojo sampean sakniki. Ya, Mungkin setengah pinggo dah sampean culaken. lha apa? Lah nek pun sampean culaken dibaca Yanto. Sama niku kok ya Dek, iki Iya. malah sampean mari tenang gawe nang mburi ya. iya, Mas. Pegel. Heeh. Istirahat nang mburi. Ya wis, aku tak nang mburi sik ya, Mas. Kok cek dihandle ambek Pak Kuntet. Pak Tet, Halo. sampean iki mang masak apa, Pak Tet? Loh. Kesenengan sampean iwak asem-asem. Asem-asem. Niku lak senengan sampean. Cocok. Iwak kotok digoreng setengah mateng, digawe asem-asem. Yo, Lah ngoten sih. cocok iku aku. Sampean eling sih nek nang Lamongan Apa? mangan sego boranan iki kok. Oh iya. Ngene alun-alun senengan sampean tak ngoten nah. Cocok iku. Lah nek niki ancene sampean remen kali iwak kotok setengah mateng. Ancene kata Mas, ngapunten lho nggih. Tiang masak asem-asem niku enten sing urip langsung dijegurno. Enten sing diketok tel bon kanthi digoreng langsung dijegurno. Nek kuntet benten. Ya apa lek kuntet Nek cara masak? kuntet niku kula serok ngene tambah saret, Seret. iwak sabak, Heeh. langsung kula bombone asem. Ade nggih motone kekeyu ngeten-ngeten iki. Kate dibelek. Delok Mboten. tok niku. Aman mawon. Aku pekno mangan. Ngoten nah. Iya. Jenengan kene mriki mawon. Ngangge garpu napa mboten? Ya sendok ae lek gawe garpu ruwet aku. Nggih. Jenengan iki tiyang sugih tapi mangane ala-ala desa. Lah, Ayo ngoten, mbon duduno kemenyek. low profile. Wah, basa kerene ngono. Nggih. Nggih, ngapunten. Kula pun ndetaken nggih. Ya, ya. Ratus sekedap. Temen lho ya. Nggih, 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 nggih. Sembarang kalir wis keturutan. Biyen aku nyenengi Dek Rini, saiki wis dadi bojoku. Bondo donya tak blekno kabeh nang gone Dek Rini. Aku mergo wis keturutan tresnoku karo Dek Rini. Ya, ya, ya. Ngene iki kuntet yo melok seneng wong bayarane munda. Mangan aku njaluk menu apa ae dituruti ambek kuntet. Wong kuntet iki yo pinter masak, wong biyen arek iki kan jebolan resto iku lho Master Chef ngono iku lho model. Ya, Pak. Wah, Ya napa? Ngapunten, Mas. Apa? Mboten. Kutuke kados keramik. Ngomongmu kotuk bareng tutuk kene kok tempe, Tet. Lah wau kula masak, kula tinggal tengajeng kucing royokan. Walah, Nggih gara-gara kucing ucok niku lho. mangkane kok nek masak iwak kotuk iku aja jejer kolam. Oh, Nyemplung maneh areke. colok. Kon niku ya Ngapunten, apa? Yes gak apa-apa. Jenengan dahar, Mm-mm. niki nginume ngapunten. Niki sing wau napa? Kleo telas. Saiki karek. Klep. Oh, ya gak apa-apa. Lho soalnya klep niku lak klepe Budi Wijaya. Klepe iku grombolan ngono maksudmu. Tim. Nggih. Wah, pun kuwatir. Ya, aku Pembantu tak kula niku mangan. jos pokoke. Pun. Cocok. Ya ya, Tet. Ya apa kuntet iki? Kakak aku ke sore burung mangan. Tapi yo enak makane kuntet iki. Ngene njaluk diundakno ngomongi rengkik lah kok tempe. Alah Tet kuntet. Tak welase wak Mas. Tak welase wak Mas. Tak welase wak Mas.
paring sak welase Wak Mas. Enggak apa. Oh. Boten kula luwe Wak Mas, dereng menedha masih nedha nggih purun Wak Mas. Aja ngarai aku mangan ngaliyo. Wak Mas, welase Wak Mas. Wak Mas, sak welase. Aja ngarai aku mangan ngaliyo. Paring-paring Wak Mas. Nuwun sak welase. Jangkrik. Handoko. Pancen bener omonge wong tuwa-tuwa biyen. Wong milik gendong lali. Kowe lali apa sing dipesen nang awakmu? Nganti kowe tega mentolo aku. Awakmu tak coba ngene ae wis lali apa sing dadi weli. Dadak kon ngerti jenengku Handoko sapa kon niku? Handoko. Yen awakmu ora ngerteni sapa sejatine aku. Wuta paningalmu. Coba matno mripatmu sapa sejatine aku Handoko. Lali kowe. Sepurane aku gak ngerti lah iku sampean iki. Sepurane. Aku wis kandha aja nganti kowe ngina marang wong ora genduwe. Ning kasunyatane sego mbok siratake. Sepurane sing akeh iki. Aku gak bakal baleni maneh iki. Ora bisa. Nggih Ploro. Sepisan menungso wis lamis ing samudana. Sak teruse bakal lamis ing samudana. Handoko. Asal kowe ala, bali ala. Bakal dadi kancaku ana ing segara kidul kon. Awakmu nulung bar aku ora ikhlas. Ning nyatani saiki aku dadi kaya ngene maneh. Kowe ala, bali ala. Bangsat. Mundak. Mas. Lah napa kok wonten kedados ganteng. Saka tumindakku sing gak bener. tumindak jenengan lah napa kok kados ngaten malih. Tetep omah iki pepen aku tak minggat. Ya iki keturutan temen aku sugih. Sing diwingenane jange sugih wurung. Kurang sedina mulih ganteng. Saiki Mas Handoko balik asal usule maneh. Minggat teko omah aku dadi wong sugih. Monggo dinikmati dadi wong sugih. Nodi kaluputanmu. Aku pasrah berawakmu. Aku urip sing kaya ngene. Kok jak nanti aku manut, Bro. Kaya ngono. Melu aku. Ayo, ning segara kidul. Loh. Dek. Ya
kabeh ambek Handoko ta. Ya sida, tapi Mari nek ngono. aku gak gelem, Mas. Gak gelem yo. Iya. Jarene dadi ganteng ngono. Iya, biyen kan elek, Mas wis dadi ganteng aku gelem, Mas. Gelem, mari ngono. Heeh, mari ngono aku saiki dadi elek. Dadi elek maneh yo. Heeh. Yo apa cak ngene iki cak? Jadi awakmu saiki balik maneh ambek Iya aku ya gelem. Sampe gelem ta, Mas? Gelem. Nek gak kena prawane tetep tak enteni tetep prawane. ndadi Oh, Nih, ngono. jenenge pacar sing setia iki. Heeh. Lah, pancene Handoke mang gantenge gawe-gawean. Adine gawe-gawean. Heeh, kedadian ngene iki mang mergo Putri Blorong. Makaten kala wau derek-derek kula sedaya